ya mau. Aku mau pokoke. Piye kuwi muni piye? Cinta kuwi Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke margaki iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Emoh tape bojo. Dasar kepara nyata wae lah harus paling jajalan iblis lah. Ngiwake karo nata nganggo Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Trimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu. Dadi wong poporiman Wulandara. Wong melu Dasamuka kowe kepul Brana Picis. Kowe arep nganggo nyamping nganggo mas ginepeng lakon. Lah kok ora gelem wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye Bang? Piye? Iki nganu Mbak, ganti adegan. Ganti kan. Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya ya. Dadi Sinta bentet dase. Malik iki. Malik. Mau nak didados-dados. Oh iya. Woi, sik. Jagat yo batur tak sawang kaya Prabu Rama. Dasar kegeden. Suarane kegeden. Dicileke kuwi nganu amprine kuwi. Sing gegeden ki cangkemmu kok. Nyalahke tukang eson ora. Rama Wijaya. Dasar kurang munggah. Sing munggah suarane. Dasar keporo nyata. Wah, angon kowe kok, Gong. Rama Wijaya. Rama Wijaya iki kowe. Glen. Wah, ayo iki iso bubar menake. Rahwana Reja. Yo, aku Rahwana, Ratu. Pengen. Mesti pengen aku. Lene wong ning sabar ngendi? Jagan Timo Batur. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara Ndara Garutkaca? Untir. Iya, maksudnya. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon, niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatotkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Garutkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgondani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang wong terus. Weh. Kanggo marga Ndara Garutkaca arep dadi ratu nang Pringgondani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatotkaca. Yo, sakarepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garutkaca iso dikeplak siramu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning ngono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung iso. Gak. Waduh. Kok Jawa Timur. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan. Gelem ngene iki nak gelem gara-gara bubar. Lah kok jur nekat ora? Ya apik tenan kaya. Rupane iki lho, wong kuluke we sesak kok. Sesake ndasmu. Jare nesu tenan kuwi ra. Lho kuluke pas iki ukuran pira? 6. Kuwi sirah kok gentong. Gentong mandake padasan. Iya, wis ora apa-apa ra. Gelem ora gelem mau ngene iki? Ya wis sakarepmu. Ana disenani bubar. Ya ora. Jagat bubar dulu. Ya. Ya wis sakarepmu. Alah. Apa? Gatotkaca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Ngukur. Gelar budaya. Pringgondani ora ono gelar budaya. Iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondani ora. Tajen kene. Tajen apa Pringgondani? Ya wis ora apa-apa. Aja nolo garing dalem ndara. Pritu dalem ndara. Ngerti iso. Ndara Gatotkaca dengkele amoh. Oh, garing kok untir aja. Ming sithik duntir. Ngoten entek ora. Ya wis ora. Ning linggo ngisor. Ora iso. Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Tresna. Petra golek sandangan Werkudara. Apik lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Sing kreatif. Ya. Tak kene gambar karo ya gambar ya. Sibuk dadi ora iso gambar. Aku tok sesuk tak nganggo sandangan apa? Kresna Sinayang Manggelung. Iya. Mangkuliring Kasarjana. Apik kene dadi Kresna. Ah iya. Kresna kaya ilunge kaya bal pingpong.
bar mung nyemek ndasmu ki piye ora usah nesu rek Bagong nek ngono kuwi ora iso dibeda mulane kok mau diampiri garing kok ora ono ning sablon aku salon ning salon aku ning salon ganti ndoro Gatot Kaca saking bombong-bombong ngatiku mergo tenan aku ki seneng ndoro Gatot Kaca dadi ratu ning pringgondane saking bungae ngatiku apa kowe silah kok dicekel ora arep tak untir dempelmu mlotot silah kok arep diuntir mencangkeme ning dhuwur ya ora ono ayo ya apik jenenge ngono kuwi apik ha iya apik to wong ngono medendeng otot kawat balung lemper ha iya otot kawat kok balung lemper ampo aman empuk ngono apa ya iso buru-buru ayo seneng wah ayo kreatif ya ya sak desuk kaya ngene ya terus ya ya rasa kuwatir aku manyan Aryoso Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki wo orang glelengan tak deke sak kotak isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatot Kaca Antarja Janaka mbosen ngrasake ya tenan iki serius ya ya tak jenenge kotak Kiai Bagong buka isine aku tok lho wis dadi pira iki lagi siji oh ame lagi siji kok pamer ora iso keng ngono aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi Petro ngopo ini kontot yang kontot rasa suluk barang percuma udah dan ngomongnya rado disambut dengan penuh kemeriahan wis tak sambut dengan penuh ini kira wancine goro-goro ya nganggo Gatot Kaca ya rapopo ini nganggo nembang barang masa Gatot Kaca sapa gubuk asmara ya ora apa-apa kaya wong iki Bagong kok Gatot Kaca ora aji brojo mesti wah jan bocah iki lho sira kok dikeplak anjajal aji brojo ini dungkul malah reng sabar reng ora ameng jajal aji brojo ngeplak kakangne lho rasane noron toko noron ngerapan membang sireng ayah wah bojo nyedak kene to Gong piye karo kene kewan gitu nek nyandang karo Gatot kok piye karo kene ora jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Witoradya karo Traing Witogoni ya iya yo nembang yo aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek wow jalan tol ndara Gatot Kaca ndara gareng kuwi kula aturi kendel sahabat habis yo aja kuwatir aku tak meneng nembangmu sing apik aku njaluk nganggo cendol dawet cendol dawet yo ora ketemu Ndara Werkudara tak kandhake didiak sirahmu ora wedi lho karo Ndara Werkudara ora wedi aji Narantaka ayo ngeplak meneh tak ajar kowe ora nyuwun Ibu Ayu Purwastari oh iya Ibu Ayu tak untir sapa-sapa kang diuntir Ibu Ayu ki sinden kok ora salah walput kang diuntir nyuwun apa reng nyuwun Kutut Manggung oh iya ki pamundutan saka banu bapake Mas Sopyan oh iya ana keterangane ra tru wong li ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok dadi ora ana keterangane apa-apa ora ana resep napuk raimu iki piye mau tembang kok ora nggo resep ora jagat iki baru jagat sakarmu dhewe sakarmu lho ngapa to iki dadas pelak napa slendro pelak apa slendro lagi slendro penak slendro wah oh kok tangan lho Bang kok bareng lho bareng jalan kaya kuwi sing tak karepake wah ya emosi set we terus Gatot Kaca iso nembang Kutut Manggung wong lulu jero tunyo lulu nang jero pun nggih ya ane ndi lho cara nembang arep nembang kok yo wah ya bos awong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur waduh lendange dikitir-kitirke wengi anjlok Ndara Gatot Kaca mencolot mau saking Indah Putih
Sok ngantariksa. Weh, pinangke kalian Superman. Oh. Kok ketinggali dangu bukan kali Superman. Gumun. Superhero kok sawete ning jaba. Ayo sandangane ngono kae kok ora. Kok kayane kaya iso mabur-mabur mencolat-mencolat ora. Saka ndine. Grimes lali aku. Pemean gurung tak entasi. Gaten kocok kok entasi pemean. Lah ku memen nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng aja. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis sandangane arep karnaval. Oh, iya. Lah ku nyelem setengah jam. Ya. Kowe kira ya biyen melu nderekke Ndara Anoman to, nderekke Ndara mau ngerti Sindara Sinta kaya ngapa? Alus. Wah iya, ora iso ngomong ngene iki. Nun wonten ngendika ngadawa menapa Kakang Mas Prabu Rama Wijaya. Kok aku dinyang wong. Ora ya ngono kuwi gayane kok. Siap. Sinta, Rekyanwara Sinta garwanipun Kakang. Kuwi ngapa kuwi? Kemayu kok cenanangan ora. Nuwun wonten pangandika ingkang adawa. Kakang Mas Rama. Wah apik iki lho, apik dadi iki. Sinta, Dalam. Iki dicegat karo Rahwana. Terus Kowe arep dipek bojo. alah. Kok ora wingi-wingi. Waduh ora. Kowe iki moh ya, Nyok. Kowe iki ora gelem. Kowe iki dipek Rawana iki ora mula kowe iki crita mbiyen ngerti to, nganti dicolongi mergo kowe ora gelem karo Prabu Rama Wijaya anu Rawana Raja. Oh, ya naskahe kler. Ora gelem. Kamas Rama Wijaya. Piye? Katresnanku ora iso dipisah-pisah. Aku ora iso tresnani wong lanang liya kejaba dibayar. Ya ta iki? Maya ma. Aku mau pokoke. Piye? Kuwi muni piye? Cinta kuwi Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke marga iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Emoh tape bojo. Dasar kepara nyata wae lah terus paling jajalan iblis lah. Ngiwake karo nata nganggo Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Trimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu. Dadi wong Papariman Wulandara. Lu wong melu Dasamuka kowe kepul Brana Pisis. Kowe arep nganggo mas ginepeng lakon. Lah kok ora gelem wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye dong? Piye? Iki nganu wae, ganti adegan. Badan kan? Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya ya. Dadi Sinta bentet dase. Malik iki. Male. Mau nang didados-dados. Oh iya. Woi, sik. Jagat yo batul tak sawang kaya Prabu Rama. Dasar keporo. Kegeden. Suarane kegeden. Dicileke kuwi nganu nang amprine kuwi. Sing gegeden ki cangkemmu kok. Nyalahke tukang eson ora. Rama Wijaya. Dasar kurang munggah. Sing munggah suarane. Dasar keporo nyoto. Wah, angon kowe kok, Gong. Rama Wijaya. Rama Wijaya iki kowe. Glen. Wah, ya iki iso bubar menake. Rahwana Raja. Yo, aku Rahwana. Ratu. Ngalengka di muka diraja. Iya, dasar karo nyoto. Kowe tak cegat yen ndi mesti nglewar ngawur pancen iya. Saiki ning kene kowe ora iso silak, kowe maju ora iso, mundur ora kena. Maju mundur pancen aku ora iso. Niatmu kepiye Rahwana? Bojomu tak jaluk. Sapa? Sinta. Sinta wis mari urung leh mulara. Kakang Mas Rama Wijaya. Sing gedhe pangapuramu ya Rahwana, iki Sinta wis seminggu duwe gejala bisu.
ana dawa mas kuwi arep dipek karo Rahwana gelem apa ora sinto kabehana kula nderek kula mboten badhe purun menawi winengku garwa ratu ingkang angkara merka budi santosa mboten ajeng purun kula nek dipek kali wong sing panjal maning jajalanet arah abane piye kowe krungu dhewe Sinta ora gelem tok pek bojo piye ora gelem tok pek bojo lho kudune kowe iki ngandani nek bojomu ora gelem kudune kowe iso ngandani dipeksa yen perlu Rawana ki wong sugih blegedhu raja sing sugih lek kok dadi bojomu ora gelem kok kowe meneng wae tak tung ngopo kok gangsan kong bubar kene aku Rawana oh iya wis golek slamet iki nek ora males ngopo Rama kok nganti ora gelem bures Sinta gelem ora gelem bures wis oh yes uye ngene ngono kuwi sebutan raja ora kok yes iya ya sakaremu nya tebongke Narendra ngalengka diraja Prabu Dasamuka ya Prabu Raharja Rawana di muka ya kena di belakang ya kena ora ta paling taus padake iki ngono jangan tengah wana ngendi to Dandaka Ratu Pancawati Prabu Rama Wijaya betul iya dasar keporo nyoto wedan suarane ganteng arum seneng burung wong wedok cekle tangane kan sapa kae lho ketok men ayu ngono lho aja cekle iki ming sandiwara kok waduh tangane jan apik kabeh rupane ya lumayan so garwaku Rekyan Wara Sinta kepriye garwaku Rekyan Wara Sinta wah latala jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak ya iki sing tak goleki ya iki sing tak gadang-gadang rina pantraning wengi kudu dadi garwaning Prabu Sadikumarasa